Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadihi burhanuh al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Ta'ala majduhu wa azuma syanu khalaqal khalqa li hikmah wa tawa 'alaiha ilmah wa basata lahum min faidil minnati ma jarat bihi fi aqdarihil qismah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai, ibu nyai, imam masjid, imam mushola, pengasuh majelis taklim, ashabal ma'ahid wal madaris, pengasuh pondok pesantren, pengurus Nahdlatul Ulama baik cabang, majelis, wakil cabang ataupun ranting, Suryatan, Watan, Fidyatan, Badan Otonom, Muslimat, Fatayat, Ansor sedayanipun, para kiai al-mukarram Romo Ki Haji Ibnu Hajar Dahlan,
pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Kaliboto Bener Purworejo. Al-Mukarrom Bapak Kiai Muhyasin, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Iman Kaliurip. Al-Mukarrom Bapak Kiai Habibur Rahman saking Kedung Loteng. Para kiai ingkang boten kula sebat setunggal mbapa setunggal asmanipun ingkang rawuh wonten ing wilayah Kaliurip mriki, mugi-mugi sedaya sehat wal afiat, atallahu baqaahum tukhron lana wal ummah di ma'izzuhum hafidhahumullah, amin Allahumma amin. Para sepuh pini sepuh kasepuhan tokoh masyarakat lenangkung panjenenganipun Bapak Kiai Zainal Arifin, pengasuh Mushola Al-Muttaqin. Dalah para sesepuh sanesipun mboten kula sebat setunggal maupun setunggal asmanipun, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa ingkang rawuh dalah sedaya jajaran kepemerintahanipun, Pak Carik, Pak RT, Pak RW, Pak Kaum, Pak Kadus, Pak Kaur, Pak Gansi, BPD, tidak lupa Ketua Gugus Penanganan COVID-19 wonten wilayah Kaliurip yang sudah maksimal dalam protokol kesehatan, ana social distancing, nganggo masker, kon pada wisu, disemprot desinfektan barang. Nek cara bahasa Arab niku Covid tis ngata ngasar. Cara kepenake corona ning nek cara bocah ngarite kopet 19. Muga-muga waras kabeh, Allahumma amin. Bapak mantan kepala desa ugi rawuh, panitia khatmil Quran lan haul haflah wonten ing Mushola Al-Muttaqin, haul para muassis ingkang sampun dangu merancang, alhamdulillah terlaksana. Tahun menika terlaksana. Tahun ingkang kepengker terhambat karena situasi COVID-19 skala internasional. Samenika mulai radi reda, muga-muga berkah acara menika Indonesia khususnya semakin membaik dan membaik mligine teng Kaliurip mriki, amin Allahumma amin. Wali khotimin wal khotimat, adik-adik ingkang kataman, mugi-mugi minas sholihin was sholihat, minal alimin wal alimat, min ahlil Quran was sholat was sholawat wa ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah, amin Allahumma amin. Para santri, alumni pesantren, wali santri, bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, ahli jamaah sedaya kemawon, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, syukur datang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam rangka yang baik, dengan niat yang baik dan tujuan yang baik, dalu menika kakersakaken kempal sareng kula panjenengan sedaya dalam rangka haflah khatmil Quran ugi haul para muassis. Ingkang tentunipun acara menika ngemot pinten-pinten kesaenan ingkang dadosaken sangu kula panjenengan cekapipun acara menika kagem lelampahan, lampahipun muga-muga langkung sae, ngibadahe langkung sae, akhlake langkung sae. Dadi padang pikirane, padang uripe, padang mripate ki nek ana kopine ki. Ana kopi dia, kopi. Muga-muga tambah padang kabeh, Allahumma. Niki penting. Acara ingkang kados mekaten gregetaken manah masyarakat dalam situasi pandemi tapi tetap ora pada ninggal nang ngaji,
nderek para ulama, para kiai ingkang kados ndalu menika ngetingalaken estu bilih masyarakat kali urip mligine wonten ing mriki sangat berperadaban dan memperhatikan keilmuan. Jumbuh kalian wahyu ingkang pertama kali mandhap datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang pertama kali turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Dereng rembug salat, zakat, puasa, haji, tapi ayat yang pertama kali turun mengajak dan memerintahkan khusus Kanjeng Nabi datang umatipun bacalah. Secara tekstual Iqra menika maknanipun bacalah. Secara kontekstual kita lebih dalam mengartikan ora mung artine maca sira, tapi nek cara Purworejo ndoloro sira, donga sira. Bahasa Indonesiane pahamilah. Diawali dari membaca kula panjenengan ken sumerep ini ngemot perkawis ingkang urusane tentang keilmuan. Bismi rabbik, dengan menyebut nama Tuhanmu kelawan nyebut asmane pangeranira menika ngemot babagan ketauhidan. Mila 2 poin ingkang baken pertama kali ayat turun adalah yang pertama keilmuan, yang kedua ketauhidan. 2 paket dalam 1 bungkusan ayat Al-Quran yang tidak bisa dipisahkan. Dengan ilmu kita mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Semakin tambah wawasan, semakin yakin, semakin mantap, semakin bertauhid. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saderenge ngaos selawatan riyin, selawate padang bulan. Padang bulan men padang pikirane, padang atine, padang uripe. Amin Allahumma. Amin. Padang bulan nggih Pak nggih. Padang bulan. Ayo padange kaya rina. Karo ngenteni wedang kopi ya. Kopine urung teka ya? Dereng. Iya. Pokari swetan. Pada kopi ya pokari sweat apa-apa. Padang bulan. Padange kaya rina. Sareng-sareng. Rembulane sing awe-awe. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane sing awe-awe. Ngelingake aja turu sore. Dene tak critani nganggo sebong mengko sore. Kene tak critani nganggo sebong mengko sore. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sareng-sareng sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi. Allahumma sholli wa sallim ala padang bulan sayyidina wa maulana Muhammadi. Adadama lil bilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Lamun wong tuwa, lamun wong tuwa, lamun wong tuwa kliru mimpine. Alamat baga ketulurine. Lamun wong tuwa, lamun wong tuwa kliru mimpine. Alamat baga ketulurine. Wong tuwa lara kontur
Muhammad. Lamun wong tuwa kliru mimpine, alamat bakal getun burine. Seklimah rong klimah ning padat berisi karya Maulana Al Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan, selawat padang bulan. Pak Bu, niki diangen-angen bareng-bareng nggih. Lamun wong tuwa kliru mimpine, wong tua kliru mimpin, alamat bakal getun burine. Alamat bakal getun burine, mulane mimpin niki penting, mimpin marang pribadine lan tanggung jawabipun. Men ora getun burine, getun nang buri nek nang ngarep ya ora sida ya Pak. Getun nang buri. Wong tuwa loro kondur ngarsa pangeran, menawi sampun meninggal dunia, wis sedak, wis mati, wis it's dead. Cara bahasa canome wis modar. Apa nek cara kaleuri Pak? Medodong. Sedang ya Pak, meninggal dunia, anak putune rame-rame rebutan. Pacitan apa warisan? Warisan. Teks aslinya warisan. Akibat dari salah mimpin, mulane dalu menika kula ngajak mari cerdaslah diri kita untuk menjadi pemimpin yang baik, mimpin marang pribadine lan marang tanggung jawabe masing-masing. Pak, Bu, maka mari kembali wahyu yang pertama, Iqra. Kula panjenengan kon maca sing diwaca apa? Mboten wonten maf'ul bihipun. Iqra, bacalah, teko ken maca. Apa yang dibaca? Para ulama, para kiai, ahlul Quran, ahlu bahasa Arab, termasuk ahli dalam babagan sastra, ahli fikih, membuat sebuah kesimpulan nafsiri dateng menapa ingkang dipun waos. Napa ingkang dipun waos? Ayat-ayatipun Gusti Allah. Ayat ingkang dos pundi? Ayatul Qur'aniyah. Ingkang nomor kalih ayatul kauniyah. Yang pertama ayat Al-Quran, yang kedua ayat-ayat kauniyah jagat saisine. Kita disuruh untuk membaca Al-Quran. Al-Quran itu kalamullah yang pada zaman temurune niku tanpa ada seperti sekarang yang dibendel dalam bentuk mushaf. Riyin dereng dibendel dalam bentuk mushaf. Sahabat dipun dawuh dening Kanjeng Nabi, ana wahyu apalkan. Ada datang wahyu hafalkan. Mula kathah ingkang pada apal Quran. Sebagian menulis tapi belum dibukukan. Mulane wonten istilah Al-Quran Qadim, wahyu minulya tanpa tinulis iso diwaca. Al-Quran Qadim, wahyu minulya tanpa tinulis iso diwaca. Iku wajangan guru waskita den tancepake ing jero dodo, den tancepake ing jero dodo. Apal nggih Bu? Apal mboten Pak? Nah niki Al-Quran Qadim, wahyu minulya tanpa tinulis sareng-sareng iso diwaca. Iku wajangan sareng-sareng
Tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafir dhewe gak digateke yen isi kotor ati akale yen isi kotor. Ya Rasulullah sareng-sareng. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'ash syani wa daraji atfataya jiradal alamin ya uhailal judi wal ya uhailal judi wal sallu ala nabi Muhammad. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iso diwaca tanpa tertulis bisa dibaca dihafal mergane Pak. Mulane penting para penghafal Al-Qur'an itu penting. Zaman jeng Nabi sahabat langsung hafalkan apal. Mulane maca Qur'ane tanpa membaca teks Al-Qur'an karena sudah masuk ing jero dodo. Monggo kita angen-angen sejauh mana kita dalam membaca Al-Qur'an, apakah hanya di lisan, apakah sudah masuk ke dalam hati, apakah kita sudah bisa berpikir ketika membaca ayat-ayat Al-Qur'an. Monggo kita angen-angen sareng-sareng nggih Pak Bu nggih. Kalau zaman sahabat nyanding Kanjeng Nabi, ada kebingungan Al-Qur'an tanglet Kanjeng Nabi. Apa yang terjadi setelah Kanjeng Nabi wafat, Pak? Para penghafal Al-Qur'an derek perang banyak yang meninggal dunia. Akhiripun para sahabat dipun kempalaken ingkang apal Qur'an. Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali mufakat bahwa Al-Qur'an dibukukan, termasuk yang sampai hari ini masih ada di Indonesia, Rasmul Utsmani, pembukuan Al-Qur'an ingkang derek Sayyidina Utsman, Rasmul Utsman. Al-Qur'an turun mufarraqan, terpisah selama hampir 23 tahun. Yuswa njeng Nabi 40 tahun diswani malaikat nampi wahyu pertama sampai beliau wafat swidak telu ayat Al-Qur'an mandap sejen dina mudun, ada sabab, ada kalanya tidak ada sabab. Mulane ora kabeh ayat Al-Qur'an ana asbabun nuzule. Dua tahap temurune Al-Qur'an. Yang pertama beleng mudun kabeh minal lauhil mahfud ila sama'id dunya ai baitil izzah. Malam 17 Ramadan Lailatul Qadar beleng mudun kabeh. Tapi kepada Kanjeng Nabi mandap saking sama'id dunya mufarraqon, terpisah selama hampir 23 tahun. Kula wangsuli mergo awitipun nampa wahyu umur kawandoso sedane Kanjeng Nabi swidak telu, berarti 23 tahun. Umure Kanjeng Nabi swidak telu Pak. Mulane nyong rika umate ora-orane ya pada sing swidak tahun ya telung badan maning. Sing swidak ro ya gari sebadan maning, sing swidak telu ya gari ngitung dina. Muga-muga waras panjang umur kanggo sanggung ibadah, Allahumma amin. Kembali kepada masalah bahwa para sahabat dipun kempalaken, dipun
dadosaken Al-Qur'an dalam bentuk bendelan namanya mushaf. Sahabat dipun dawuhi supados dakwah wonten mriki mbeta mushaf. Perkembangan zaman benten negara ada kesulitan dalam membaca Al-Qur'an. Para sahabat sing asli Arab maca Qur'ane kepenak ngerti teks Arab. Huruf Arab niku Pak, zaman rikala semanten namung geret-geret dereng wonten titikipun. Mila perkembangan zaman diadakan titik untuk mengetahui perbedaan satu huruf dengan huruf yang lain. Abu al-Aswad ad-Duali awalu wadingin nukot ngalal harf. Diadakan titik men iso mbedake bak tak karo sak. Bak titik siji nang ngisor, tak loro nang dhuwur, sak titik telu nang dhuwur. Wis ana titike, ada daerah lain yang belum bisa membaca Al-Qur'an. Mulane ada perkembangan ilmu dalam rangka untuk bisa membaca Al-Qur'an, diadakan tenger. Oh men monine A berarti di fathah, I di kasroh, U di domah. Nek cara Kiai kuna modele Baghdadiyah nganggone jabar jere besek. Alif jabar A, alif jere I, alif besek U. Pes napa besek mriki Pak? Pes. Model Persi. Baghdadiyah. Wonten ingkang fathah, alif fathah A, alif kasroh I, alif domah U, mim fathah ma, ta fathah ta, mim domah mu, ora usah diwaca. Pak. Ini kalau sudah ada harokat, apakah sudah bisa membaca Quran? Dereng. Harus ada perangkat ilmu lagi supaya orang tahu cara membaca yang benar. Mila wonten ilmu malih namanya ilmu tajwid. Orang bisa tahu bahwa ketika ada nun mati atau tanwin ketemu huruf hijaiyah, cara macane ana 5 cara. Kalau bahasa hukumnya ada 5 hukum. Yang pertama idhar, yang kedua idgham bi gunnah, yang ketiga idgham bila gunnah, yang keempat iqlab, yang kelima ikhfa. Diwaca idhar tegese diwaca jelas, rikala ana nun mati utawa tanwin ketemu huruf halak. Ha, hamzah, ain, ghin, ha, kha. Dibaca suara nun mati atau tanwin itu dengan berganti menjadi suara mim mati lamun ketemu ba jenenge iqlab. Niki nembe nun mati utawa tanwin, nanti ada mim mati bertemu dengan huruf hijaiyah. Ada yang dibaca idhar, lebih jelas lagi idhar safawi khirsi. Ora mung idhar safawi tok. Ada yang ikhfa safawi, panjang pendeknya huruf namanya mad. Mad tobingi, mad wajib mutasil, jaiz munfasil, mad silah tawilah, silah qasirah, mad tamkin, mad badal, mad arid lisukun. Ana wawu mati sakwise domah, mad tobingi, ya mati sakwise kasroh, alif sakwise fathah. Kok ketemu huruf hijaiyah lalu diwakafkan mad arid lisukun. Ki meneng kabeh ngatekna apa ngantuk ya? Ngatekna ya Pak. Kalau sudah tahu panjang pendek, apa cukup dereng kudu ngerti ndeg-ndegane wacan, mergo maca Quran aja mblandrong bae kaya sepur pramet. Ana mandeg-mandeg ke di atas lafal ada huruf hijaiyah kecil, mim celekuter nang dhuwur berarti tandane waqaf lazim, wajib mandeg aja mblandrong bae. Pak, monggo diamati bareng-bareng. Ono qaf lam cilik nang dhuwur, waqaf aula, lebih baik berhenti. Shad lam wasol aula, lebih baik terus. Jim jawas atau jaiz, boleh berhenti, boleh terus. Umpama mandeg nang ora tondo waqaf berarti kudu ngerti marang kalam. Iki kalame rampunge nang ndi sing cetha.
Nggo dibaleni maneh men orang rusak marang larikane surat utawa larikane ayat. Bun ngaji tajwid butuh ngaji maning ilmu makharijul huruf, men ngerti kualitas keluarnya huruf ain, ghin, sin, shin. Nek wong Purworejo ngetan ain kepenak, nek Kebumen ngulon nga au angel Pak, angu. Nahdlatul ulama Purworejo, Kebumen ya Nahdlatul ulama innallaha wasingun ngalim kaya gue. Angel kon fasih. Wis ngaji makharijul huruf kudu ngaji maning ilmul qiraat, qiraatus sab'ah. Nek bisa, ora bisa ya minimal ngerti cengkok. Maca Quran kuwi ya nek ana nadane, ana cengkoke mandan main, Pak. Ora jejeg bae lurus dirungokna kaya saka listrik. Ana cengkok-cengkoke sending. Mulane wong Jawa ya seneng tembang tembung lambang, tembang sing merekna apa sing diucap kowe, main diucap, main dirungokna. Ana nadane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tekane mburi dhewek. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmume amin. Laras nek cara gamelane mleng utawa laras. Maca Qur'ane fasih, bener, pas, tapi orang nganggo cengkok. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tekane mburi dhewek, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmume bancer, amin. Melu bentak. Pak, solawat mawon menika dipun cengkokaken kersane sekeca dimirengaken lan diucapaken. Nggih napa mboten? Ana nada-nadane berjanjen wa muhayyan kasyamsi minka mudi'u Allah Allah simtudurar. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Anak cengkoke dadi main walaupun orang ngerti artine, kecekel rasane Pak. Sing penting main suarane. Nang aring kuping kepenak, orang ngerti artine wong desa mantuk-mantuk, apa maning nek berkate gede. Tambah khusyuk. Ngerti artine pura kang, orang ngerti bahkan kadang vokal hadroh ora ngerti artine. Qamarun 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 sidnan nabi qamarun. Orang ngerti artine. Kadang-kadang sing penting mantuk-mantuk, malah kadang salah tampak. Lagu gambus setara dengan solawat. Ini penting sekali bagi yang ahli bahasa Arab untuk memilah-milah di solawat, di qasidah, di mung sing sekedar lagu Arab. Pun perawi ingkang kula hormati, dicengkoki dadi main. Azan ya kayak gue. Hayya 'alas shalah. Kayak nang Mekah ya Pak. Suara ninyong sing nomor 3. Si nomor 1 mbuh nang endi suarane? Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Nek enom mandan main. Ning kadang dilalah nang dinggon papan ora musala ora masjid. Sing nom pada turu, sing adzan kakine ya mandan blero.
Ya alal falah, ya alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wis gara kaya keloloten mik. Ning alhamdulillah nasi ngadan Pak kaya gue jamalah maido tua-tua biadon. Alhamdulillah nasi ngadan solawate ya solawat kuna. Boleh puji-pujian istighfar sing model cara kuna. Astaghfirullahal ngadim astaghfirullah. Teng mriki kaya niku napa mboten Pak? Alhamdulillah tesiana sing gelem kaya kuwe. Wong nom-nom mulane ayu pada greget, mbaeh melas pada digenteni sing adan sing puji-pujian. Nek canem terima dan beda. Boleh istighfar cengkoke kaya cengkok apake sing kekinian sing as. Mulane nek sinau cengkok kuwi mandan main qiraah tilawah. Monggo ngajine Quran dipun genahaken cara macane. Niki wau singkataman ngetingalaken hasil anggenipun ngaji maca Quran. Niku nembe maca. Lamun badhe ngertos isinipun minggah wonten ing pondok-pondok pesantren ingkang sampun wonten yang hari ini eksis untuk sebagai penghantar masyarakat dalam rangka mengkaji ilmu agama khususipun babagan ngaos Al-Qur'an. Ora mung dalam segi macane tok, ora mung apalane tok, tapi isi Al-Qur'an. Dan mengkaji isi Al-Qur'an harus bisa bahasa Arab dengan ilmu nahwunya, sorofe, jurumiyah, ngimriti, ngi'rab, mutamimah, alfiyah, ngaji sorof, amsilatut tasrifiyah, fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan wa fa'ilun wa dzaka maf'ulun uf'ul la taf'ul maf'alun mif'alun sulasi mujarrad sulasi mazid bisa. Apa cukup ngaji maning i'lal, ngaji babagan sighat dan lain-lain, bina dan lain-lain. Ayat Al-Qur'an ada bermacam-macam, ora satu macam. Ono mukamat, ono mutasyabihat, ono ngam, ono khos, ono mutlak, ono muqayyad. Mulane ngaji sing temenanan, ngaji babagan fikih, usul fikih dikaji, tafsir, ilmu tafsir. Ini di pesantren, Pak. Maka kesalahan fatal di zaman ini adalah karena dua hal. Sing pertama salah ngaji, yang kedua salah guru. Monggo kula panjenengan sareng-sareng amati angen-angen kita tafakur tadabur dalu menika. Wis genah apa urung golek ngaji, wis genah apa urung gurune. Mulane mari kita genahna ngajine sing genah, gurune sing genah, men genah kabeh. Allahumma ini penting. Ini ayat Al-Qur'an, Pak. Yang kedua ayatul kauniyah, jagat saisine kula panjenengan maca bareng-bareng. Dunya niki kula panjenengan panggoni minangka hak guna pakai mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Apa sing dadi duwene dhewek niki hak guna. Mulane amanah menika dipun jagi, urip amanah, banda yang mung titipan, anak putu yang mung titipan, nyawa yang mung titipan. Gini apa mboten? Satukan frekuensi kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati, ramane Raden Abdullah ibune Siti Aminah, aneng Mekah lairipun ing Madinah madegipun.
Mbregegek sadurita lae. Gareng Petruk lan kowe Bagong mrene ayu padha ngaji bareng-bareng. Berkah muga-muga tambah ilmune, bener lakune lan diparingi ridane Gusti kang akarya jagat. Tan samar pamoring suksma senoksma ya winah ya ing asepi. Om padha gulang ning kalbu. Om nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong mrene bareng-bareng padha ngaji ya. Ini padha kumpul. Kula ingkang sowan ramane jagong sing kepenak Gareng nggih. Petruk nggih kula ingkang sowan mong. Jagong mriki Gareng Petruk Bagong puna kawaning para Pandhawa lae mrigegek sadulita mel Gareng non wedange diombe nggih. Mbok kamblong kok ngutah dadak gawe maning. Petruk nggih mau kaifa haluk bil khair walhamdulillah. Gareng hoayu reng I am fine. Nganggo basa manca ya reng. Ya kadang-kadang memang harus diperlihatkan wong Indonesia ora mung isane bahasa Indonesia tok ya ramane. Basa manca ya iso. Ya bisa. Bahasa Arab. Bahasa Inggris gampang. Yes no alah. Bahasa Arab ya bisa. Ya bisa. Lah wong kadang bahasa Arab wis mengakar nang aring Indonesia. Contone MPR, Majelis Permusyawaratan Rakyat, kuwi Arab kabeh. Kayak gue ya reng. Iya. Warna-warna pirang-pirang sing bahasa Arab meresep kepada bahasa Jawa bahkan bahasa Indonesia. Berarti wong Indonesia ora fanatik. Ya napik diopeni mulane jumbuh karo dawuh ya ramane. Bener ya reng. Ana dawuh al muhafadzatu alal qadimi sholih wal ahdu bil jadidil aslah. Ngreksa marang perkara dhisik al-qadim as-sholih kang bagus, diopeni, dirawat, diuri-uri, diurip-urip. Apa maneh iki nang kali urip? Ya kaline urip. Kaline urip ya Pak. Ayo padha diuri-uri, diurip-urip. Kalebu iki bengi ora kaya wingi-winginane, ora kaya acara sadurunge. Iki ngaji didhawuhi nggo wayang. Ngajine tetep ngaji, wayange bonus ya. Ana bonuse barang, ana bonuse. Nggih kaya-kayane ya ora kaya biasane berkate mandan beda. Beda. Gareng non ngreksa utawa njaga alal qadim as-sholih ing atase perkara kang dhisik, tradisi yang sudah ada yang baik, as-sholih sing bagus,
sing patut, sing bener. Ning ora mung njaga nguri-uri ngurip-urip, ning ya ana umpama kok bakalane ana perubahan, owah-owahan sing luwih apik ya ora nutup, tegese apa? Nampa marang perubahan untuk ke depan lebih baik. Wal akhdhu bil jadidil aslah. Ya. Berarti ora stagnan, ora stagnan. Iki perlune wong padha duweni angen-angen. Ayo dinggo padha tafakur bengi iki tadabbur ngangen-angen. Ana pirang-pirang putra-putri sing nembe padha khatmil Quran. Iki nggambarke yen masyarakat kali urip iki berperadaban khususnya dalam agama Islam. Langkah-langkah ya ramane, langkah-langkah. Bocah pada gelem ngaji, sregep ngaji, bejak anaknya pada ngaji, putune pada ngaji, kayak gue Pak. Ora HP-HPan bae. Sekolah wis ora mlebu, ngajine prei, bubar pasar, plesir tok bocah siki Pak. Plesir bendina. Nek biyen kan plesire setahun pisan, seniki bendina plesir. Dolan mong pantai ya mong pototok terus tinggal lunga kayak gue. Reng, non. Iki tantangan zaman ya Reng, tantangan zaman. Mulane ayo padha sadar. Lilir tandure wasumilir tak ijo-royo tak senggo temanten anyar. Padang lilir tandurane wis ijo royo-royo. Cah angon penekno blimbing-blimbing lingi 5. Iki ana maknane. Mengko diterangake sakwise ditembangake. Tembangna lilir tandure wasumilir. Cah angon penekno blimbing lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dodot-dodot kumitir bedaing pinggir dandamono jlumantono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane jembar kalangane ya surak surak ya lilir yo lirir tandure wasumilir bocah angon enekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo basuh dodotira kanggo basuh dodotira. Selawat badar sareng-sareng. Salamullah ala toha Rasulillah. Dodotira kumitir bedaing pinggir dandamono jlumantono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah sallu alaihi orjene diserokna. Udut dulu. Sewuk. Pindah lagu udut dulu munggahe sholawat badar. Nah, udut dulu asline wudu dulu. Tapi diganti udut dulu karena udut men mandan slow batsur pokoknya lah. Nah, udut dulu utawa wudu dulu munggah sholawat badar ki men mandan. Nah, ayo.
udut dulu. Goreng tempe pisane mateng diwolak-walik. Meme gabah pisane garing Diwolak-walik. Maca kita bisane paham Diwolak-walik. gawe anak Diwolak-walik. ki sing keri dhewek aja seru-seru ya. Oke bocah cilik pada teko ki. Dadi maine apa-apa pancen diwolak-walik. Goreng tempe bisane mateng, Diwolak-walik. meme gabah bisane garing, Diwolak-walik. maca kitab bisane paham. Diwolak-walik. Kuwe mau Jarene diwolak-walik. udut dulu. Monggo Pak diudut udut dulu. Kula niki udut niki ana alesane, ora mung sekedar udut iku. Sing mboten udut nika wonten masakho. Nika. Nika mboten udut nika masakho nika. Wah, udut dulu balbul bae lah. Men dihisabe nang malaikat ngesuk ya anu hisaban yasira wis kebuli bae malaikate. Wah, ini ada alasannya ini. Anu pripun kaki brewok? Kula niki udut niki minangka wayang golek NU. Wayang golek. Maksude nunut udut. Ora kaya kuwe lah ana tulisane nang pom bensin NU smoking. Astagfirullah. Kae bahasa Inggris. Hah? No smoking. Apa wis ganti? Iya, ora oli udut nang pom bensin kaya kuwe. Udut kuwi anu ana manfaate Pak Sutim. Oh, udut enten manfaate napa? Kaya nyong sebagai wayang ini dalam rangka men lambene ora nggo nglendengi wong. Iya. Mulane pas garek nggo nglendengi wong jejeli udut bileng. Oh, dadi ora sida ngrasani. Ngelong dosa. Ngelung dosa. Oh, manfaate kaya kuwe pok manfaate ngilangi kecut. Ora kuwe. Iya. Wong kuwi lambene kudu dijaga. Alhamdulillah. Iya mulane ki ana berkah gara-gara peraturannya kon pada nganggo masker. Ini juga ada manfaat. Lah manfaate mbok nganggo masker ngono anu corona. Ora mung nggo menangkal COVID-19 utawa COVID-tis ngata ngasar mau kuwe. Oh iya lah nggo ngapa maning sih. Lah nggo mbrongsong lambe men ora ndobleh bae kok. Manfaate men ora ngrasani wong sanepa lah ya. Iya. Kayak niku Iya, Pak, iya. kadang-kadang kula jenengan tidak bisa mengontrol lisan, mulane bisa diomong lambe dol. Men ora dol ditutupi dibrongsong nganggo masker dadi minimal ora kakek ngomong. Iya. Jane kowe tembung sananu perilaku sanepa. Betul. Saya itu punya teman Pak Sutim. Ana maning batire sapa? Batire nyong kuwi kaki dobleh, biyen ora dobleh. Iya. Mergane kulina nglendengi wong, apa-apa diomong elek, diomong apik, diomong ngolah wis omongane dol pokoke. Iya, Akhire tangi turu esuk-esuk nang latar ucek-ucek mripat sambar mledek dobleh dadak lah. Astagfirullah, ana lambe kesambar bledek. Ya ke melu teka melu hormat kataman. Ya wis ngene kok ngene. Ayo. Assalamualaikum. Suk. Antuk rasane wis wengi iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wonten pengajian napa nggih? Ki pengajian kaki dobleh. Pengajian ya. Pengajian. Ujarku tuh pengajian. Para pepunden pada rawuh akeh banget kok ya. Iya, bakule pirang-pirang sing rawuh ya pirang-pirang. Ki pengajian ya? Pengajian. Ujarku tontonan mulane si ora ana tukang kelutruk ya. Antuk wis wengi. Maksud Tim. Dalam Ini saya tadi dari transit. nggih kan transit. Iya, Nagrameh barang. Saya cuma membayangkan apakah dibuntelkan apa ora ya. Ya gue.
Oh, alah wong bahasa lambene apa sih kada panganan bae. Kencot bae kok. Iya. Ini Alhamdulillah ora apa. saya dulu ndak seperti ini loh. Biyen ora kaya niku. Iya kok, lambene nyong waras. Wah, biyen main lambene seksi mincis-mincis Misalnya mancar-mancar. kayak gitu nih gara-gara kenang asap. Lah kenang asap anu kepripe? Lah nyong kan apa-apa teko mau ngapik betek wadah apa mending ala. Kayak gue dadi mulane lambene jebrag. Ya mulane nyong ya melu-melu pesen. Pesene napa? Dawe Kanjeng Nabi kok. Kepripun dawe Kanjeng Faliyakul Nabi? khairon auliasmut. Oh, apik niku tegese napa? Ngomong sing apik nek ora mending meneng. Ya gue. Ngomong sing apik nek ora mending menang. Salamatul insan bagi lisan. Napa malih? Selamat menungsan jaga lisan. Selamat ya menungsa, jaga lisan, jaga omongane. Ya, kayak gue. Saya ada teman lagi nih. Ana maning sing Ana maning melu. sing melu tekake kaki gondrong wong tobatane aran melu tekake. Astagfirullah, ya wis ngene ora apa-apa. Melu kormat kataman. Kaki gondrong ini ndrong. Iya. Sing penting ngumpul. Nganggo iya ora apa-apa. Corona ya kumpul-kumpul, ora kumpul ya karo bojone ora meteng-meteng. nah. Yuk. Eling-eling drong. Eling-eling wis aja kaya kowe bae. Aja kaya kowe bae. Obat-obat. Astagfirullahaladzim. Wong badan ora oleh bali, ora oleh mudik nyong ora isih sungkem karo wong tua. Lah ya wong agak anak pagebluk ya sing maklum. Wong anu sungkem nganggo anu apa silaturahmi nganggo HP bedadi. HP-ne ora ndek paketan wong ora ono gajian alah. kepriwe. Bulane nyambet gawe ya men bisa tuku. Gara-garane ora bisa sungkem karo wong tua nyong tuku. Iya. Simbol orang tua botol cap orang tua tak sungkem minang nyong. Astagfirullahaladzim. Oh alah. Barang tekumbe kayak mendem lah. Corona ora rampung wis ora ngerti wong cicilane pirang-pirang. Ya wis kabeh disabari. Mendem. Kabeh pada manut karo dawuhe pemerintah mulane men cepet ilang coronane. Manut ya. Iya manut, tobat ngomong durung mati. Saya. Iya. Sing mati sing tua bae wong nyong tes enom ya tes awet. Oh alah, wong sing mati nom bayanu akeh, Drong. Sing mati nom anu akeh. Apa ya? Iya mulane cepet-cepet tobat. Saya minta satu lagu. Jaluk lagu. Lagune Didi Kempot. Us, iya, kok sabar. Lagu sing apa kae sing arane pamer bojo apa itu. Pamer bojone disetel lagi. Iya. Apa ya? Kayak sing apa kae sing duduk lambi anyar apa. Apa sing apa goyang dompet apa. Duduk lambi anyar rasa kesel. Duduk lambi anyar sing ning jero lemariku Rasane dhuwur nemen. nanging bojo anyar sing mbok pamerke Cendol dawet. aku ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar cendol dawet cendol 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 dawet piro piro
lulu. Mati ora Don. Kon tobat angel mendem ya mati ora mendem ya mati. Ngibadah ya mati ora ngibadah mati ya mending mati ngibadah. Mending mati ngibadah. Ngudut ya mati ora udut ya Mending ora udut. Mending udut. Ora ana udute be ngebul ora. Masa Ya ora kuat tuku rokok. Pandemi mantuk. Wah. orang nganggo udut bisa kebebul. Gedek-gedek. Wah. Janamu banget gue. Anu mantuk kemebul gedek kemebul. Ngomebul. Ya, dene bisa kayak gue anu kepriwe. Lagi ana selange lah. Sing ngebule 50.000 ya. Bergegek satu lito melai. Nolo gareng Petruk. Iki Bagong nang endi, Gong? Nun. Mrene Gong mangkat ngaji, Gong. Nggih. Kula teng wingking. Ngapa, Gong? Kula dipasrahi teng panitia. Kowe dadi apa to, Gong? Aku dadi banser. Bagong kok dadi banser? Banser kuwi gagah. Bagong lemu kaya ngono kok dadi banser. Banser bagian apa to, Gong? Aku banser bagian perbesekan. Ana jaga besek barang. Ana nek ora dijaga mbok keliru. Wingi kan kelakon beseke kiyaine keliru karo nggone sing orjen. Ana ya, Gong? Ana. Aku kon merena apa ora mo? Ya kon rene, Gong, melu ngaji. Njaluk lagu kuno. Lagune sing kuno-kuno. Lagu model Banyumasan. Yo, lagune apa? Larase Slendro. Godril Banyumasan, ayo. Godril Banyumasan, ayo. Nasionalisme lagu khas Indonesia. Kula sing lanang ya Gong buri Gong. Mbregegek sadulita melai. Bagong teko keri ning tetep ngaji ya Gong. Ngaji kok bayang wae ngaji apa maneh wonge kudu sregep ngaji. Ya. Gong, non kowe dadi apa? Banser. Gareng, kula Ansor. Nek Petruk Rijalul Ansor, majelis zikir dan sholawat. Bojomu reng, bojone kula Fatayat. Bojone Petruk muslimat. Nek bojone Bagong, bojoku nek awan Fatayat bengi muslimat. Kok iso ngono kuwi? Heeh, wong karang bajune urung lunas. Malah kadang-kadang nek esuk kae dadi banser wae barang. Tukang parkir kok. Heeh. Gong, non. Undang-undang wae arek nyangoni apa piye? Ora sang ngrembug sangu, Gong. Ngaji ta, Gong? Ngaji kok. Wajib ya, Gong, wajib. Aku ki ya seneng ngaji nang ndi-ndi ngaji, mulut-mulutan, rejeb-rejeban, sawal-sawalan, ruah-ruahan. Walimatul ngures ya ngaji, walimatul khitan ya ngaji, sing ora ngaji walimah pegatan. Ora ngaji, Gong, ora ngaji. Kopine, Gong, heeh. Enak ora, Gong? Adem. Suwe-suwe ora enak anu adem. Endi ki kayune oh iki. Mbok amblong, Pak. Engko kan utah dadi masalah. Gong non. Lilir padha nglilir galos sawangen tandurane semilir ijo raya-raya. Wong kon padha melek, ayo. Jagate diwaca, didelok, disawang. Gedhe nono syukurmu.
Dadi wong sing bersyukur marang nikmate pangeran basa Arabe syakirun. Ning yen wong bersyukur marang kabeh peparinge Gusti kang karo jagat mbuh kuwi nikmat utawa udu jenenge syakurun. Mula diunggahke aja mung syakirun tapi syakurun. Ngono ya nggih. Sawangen tandurane ijo-ijo raya-raya wis padha semilir. Bungae nyawang kaya bungae pengantin anyar, tas sengguh temanten anyar. Sing dimaksud ijo raya-raya kuwi agama Islam. Di Indonesia mayoritas, di luar negeri banyak yang minoritas. Bejo-bejane wong Indonesia dari Sabang sampai Merauke ora kurang-kurang wong Islam, turah-turah keporo malah blarah-blarah. Agama Islam ki agama sing pinunjul, agama sing apik ning kembali sepira kualitas muslime. Apa mung mandek neng KTP, apa mung mandek nang sarunge, apa mung mandek nang kudunge, apa wis tekan prilakune. Lah nek sing apik sing kepriwe ramane? Ayo elingono wingi wong-wong padha puasa Ramadan. Tarbiyah ilahiyah ngamah pendidikan sangka Gusti kang karo jagat ndidik manungsa kon dadi manungsa sautuhe. Mula do ngengken nafsune, yen nafsu diumbar mengkone kaya dene kewan. Mula ana tembung cah angon-angon marang nafsu loro hodop lan syahwat kaya ditimbali Nabi Musa kon nyopot sandal loro fa'lah alaik copoten sandal loro wujude sandal sing dicopot hakikate nafsu loro. Nafsu hodop karo syahwat. Ayo arep soan marang Gusti kang karo jagat mula dicopot dhisit nafsune diinggirake. Munggah menek blimbing lingire 5 salat 5 waktu utawa rukun Islam. Ayo diopeni nafsune aja diumbar sakarepe dhewe. Ngono ya Reng. Iya ramane. Sendika dawuh. Pandito akarya wangsit pindha kembang ngajab sarining tawang golek ana gali ing kangkung susu ing angin lae bejone wong Indonesia agamane mayoritas Islam ning moderat ijo-ijo kuwi tegese NU Reng. Iki dirawuhi Ketua Ranting Nahdlatul Ulama Desa Kaliurip sing rawuh Pak. Si juragane tarup. Juragane warna-warna. Aduh. Pengajian nang gone Pak Juragan iki sangune mboten akeh kok. Mboten Pak guyon iki. Lae. Reng non. Iki ayo bareng-bareng diangen-angen. Bejane wong Indonesia ora kaya negara liya, bahkan keporo negara sing ana papan sing disucikake. Palestina ana Masjidil Aqsa kuwi gegeran ora rampung-rampung. Reng, Indonesia iki wis kepenak. Ayo diopeni dirawat. Mula aja mung padha religius tok, tapi ya nasionalisme. Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari pendiri NU ngendika hubul waton minal iman, cinta tanah air sebagian dari iman. Mula ya agama diopeni minangka amanah diniyah, negara semono uga minangka amanah watoniyah. Kita orang NU harus betul-betul menjaga NKRI. Reng, non. Apa gue arane sing jenengane nasionalis religius ramane? Bener. Ayo. Mula dielingake nganggo yalal waton ya Reng. Yalal waton. Yalal waton hubul waton minal iman. Mumpung tesih ana wektune ayo. Ngalap berkah muga-muga berkah yalal waton dalu menika kita sareng-sareng nembangaken Indonesia semakin membaik, semakin aman, semakin sejahtera dan tentram. Amin Allahumma. NU semakin kuat, akidah kita terjaga. Yalal waton, yalal waton, yalal waton, hubbul waton minal iman, wala takun minal hirman, inhadu ahlal waton, yalal waton, yalal waton, yalal waton,
hubbul watan minal iman wala takun minal hirman in hadu ahlal watan. Indonesia biladi sarang-sarang. Indonesia Biladi anta unwanul fakhamah kullu man yatika yauman tamihan. Sarang-sarang. Kullu man yatika yauman tamihan yalqa himama. Pusaka hati, Pusaka hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. jangan halangkan nasibmu, bangkitlah hai bangsaku. Pusaka hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. Jangan halangkan nasibmu, bangkitlah bangkitlah hai bangsaku. Indonesia negeriku. Indonesia negeriku, Engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa. di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Lae berkekek satu lito embel apal ya reng apal para truk apal kau apal. Aku ki apa-apa tak apalake, sing angel-angel ya tak apalake. Kadang wis apal ora diundang. Diundang sapa? Diundang tanggane. Kon ngopo, Kong? Ya kon madang kok kon ngopo. Kong, Nol, iki ayo diangen-angen. Wong kuwi angon nafsu mergo bakalane munggah blimbing lingire 5 tegese rukun Islam rukun sing pokok padha diangen-angen. Wis rampung apa durung? Utawa blimbing kuwi ngibaratake salat 5 waktu wis genep apa durung, wis genah apa durung. Ciri khase wong Islam kuwi kudu open marang rukun Islame, aja nyepelekake. Iki penting minangka rukune wong Islam jagat gumelar nang alam dunya iki ya, Gong. Nggih. Penekno blimbing, lunyu penekno senajan lunyu tetep kudu dipenek. Iki minangka dadi dawuh kaya ngapa kahanane tripeksa awake kon kudu nglakoni merga wajib dawuhe. Kaya wingi puasa ana ing wulan Ramadan mau diterangake wong dididik kon ngengken nafsune. Saumul ngawam puasane wong awam ora madang, ora ngombe, ora ngudut, ora berhubungan intim awan-awan. Ning munggah saumul khawas puasane wong sing istimewa ya kuwi wong sing ora mung kuwi mau tapi uga njaga gautane sangka tumindak maksiat, tangan kuping mripat lambe aja dienggo maksiat. Dijaga dingken. Angel reng. Munggah ana ing saumu khawasil khawas. Puasane wong sing istimewa wawa ya kuwi sing ora mung kuwi mau kasebut tapi uga iso njaga batin, atine ora iri dengki marang sepadan, ora hasud, ya ora ngujub, ora riak. Iki digatekake aja digegampang nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Ayo diangen-angen bareng-bareng minangka piwulang luhur kanggo manungsa ing alam dunya. Ndara werku dara rawuh. Nggih, Den monggo, Den. Sesek. Berkekek sadulita.
Putra Senuksmaya wenah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing Ndara Werkudara rawuh Den kok mboten kabar-kabar rumiyin. Wah Semar oh nggih Den satriya gedhe dhuwur wah jan didikane top markotop berkarakter santri kok iso kaya Werkudara gedhe dhuwur dedeg piadeke mantep sengkir kencenging pikir wah top markotop tebuan tebing kalbu Den tekun sapa wong kang tekun bakal entuk teken tumuli tekan sediane didongakaken nggih Den santri-santri ingkang sami kataman kados mekaten wah iya Semar ana dawuh apa Semar Den mumpung panjenengan rawuh mriki kula nyuwun men padang jagate niki kudu diruwat ngruwat marang pandemi COVID-19 niku wonten buta gedhe dhuwur niku namine buta COVID-19 buta tis apa COVID tis ngatang-asar untuk buta corona niku dipateni mawon Den endi butane tak pateni kula mangesta kula saking katebian Den awat-awate lampah ayo Gong derek kendaramu Gong ayo Togok mbilung mrene kabeh para wadya bala buta Pandhawa. Ayo kumpul-kumpul. Kowe lagan. Oh. Mrene kau ya kembali kau ya jago muri jago muri Putra Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Kana Markana Oh, wiladala. Togok. Kowe wis madhang barung, Gok? Dereng. Apa kowe ora mau mlebung transit, Gok? Dereng dikongkon. Wiladala. Urung rezekimu, Gok. Kowe tak kandhani, Gok. Nggih. Tak timbali mrene bareng karo wadyabala buta-buta kowe sing padha absen 1 2 3 4 tekani mburi buta-buta padha teko kabeh ya buta-buta he buta-buta sing seru buta-buta wah ki weanan
Kowe tak undang tak timbali mrene iki ana gagawean sing kudu dilakoni. Niki wonten dawuh napa sinuwun? Kowe tak transfer duit 10 juta winginane to, wis dicek urung. Teng rekening sampun kula pundhut malah pun telos. Kuwi maksude duit tutup mulut kok. Ono kepripun? Aku bakal gawe ontran-ontraning jagat. Wong bakal tak dadekake aja ketemu siji lan sijine. Kelebu aja padha salaman, kelebu wong kono aja padha ngaji, aja padha ning pasinaon, Kok. Atoh sangka rasa katentreman. Iki piye pandamemu, Kok? Lho, niku dosa niku. Dosa ora keton rasane ngomong. Ngerti apa kowe? Ora samejang kaya kiai. Ki mondok nang ndi kowe, Kok? Ampun mekaten niki kula namung elingaken niku dosa. Kowe wis tak kei dhuwit kok wani-wanine ngomong-ngomongi aku, Kok. Waduh. Setan tengkorak. Wonten dawuh, Bos. Duite wis tak bagi-bagi winginane ki ana proyek pekerjaan ning ora pati genah. Ya kira-kira kepriwe? Ampun sing penting duite, sing penting duite. Sing penting laporane, sing penting laporane. Perkara nglakoni karo ora gampang, sing penting laporane. Foto cukup rampung kirim set. Nek sing penting tole wangsit. Apa kowe wangsit? Uange disit. Mengko yen mlebung neraka. Nek mlebung neraka nggih pun bose mawon. Kula jenengan nggih menggok mawon. Ngono kuwi ya buta-buta kabeh. Berarti ora apa-apa. Mboten napa-napa. Tampani wae duwite. Perkara neraka ya men kae bae sing mlebu nyong karo nika ya aja. Yo. Meneng nabae ya ora rasa melu mangkat. Meneng nabae kandung ayel diomongi wis men. Nggih pun menawi ngoten sumangga panjenengan ning kula mboten badhe nderek-nderek. Ya, Dagok. Aku garek gawe kekering jagat ning ana sing ngalang-alangi lakuku kae wong gedhe dhuwur jenenge Werkudara. Wah, gawe menungsane, Kok. Tak pateni wonge, Kok, ridu mawur. Wela dalah. Wis angel tuturane. Buta-buta kabeh padha melu nyambut gawe. Werkudara maju mrene kowe. Ojo indo. Bola kalah.
koronane wis mati padang jagate. Gareng Petruk lan kowe Bawor Bagong ayo mrene. Koronane wis minggat berkah selawat. Ayo mulane nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong toto iki wis mulai trontong-trontong ing pepadang. Wis padha kangen salat jamaah, wis padha kangen padha ngibadah, wis padha kangen padha ngaji. Ayo mula disregepake. Winginane ana pirang-pirang peraturan pancen kanggo kemaslahatan. Saiki ayo ditata bareng-bareng. Mula padha jernih berpikir, semangat beragama kudu bareng karo semangat belajar agama. Pak. Mulane sakwise kula panjenengan munggah marang blimbing lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dada-tira. Dodot sing kumitir bedahing pinggir kadang bedah, Dondromono Jumantana kanggo seba mengko sore. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, mumpung masih ada kesempatan, mari kita rajut kembali tali ukhuwah persaudaraan. Wulan Syawal mundak apike, Syawal mundak apike nasional skalanya ketika bulan Syawal simbole kupat, ngaku lepat utawa siku papat, lebaran leburan, luberan laburan, lebaran wis lebar puasane. Leburan dilebur dosane dosa menungsa marang pangeran, ning menungsa karo menungsa urung ilang nek urung ngapuranan. Nggih napa mboten? Ngaturaken sugeng riyadin Mbah, selepat nyuwun pangapunten. Nyuwun halalipun mbok pilih wonten hakul adami ingkang dereng halal. Engko dhisit ki nek bab halal menghalalkan nyung garek takon, apa kowe tahu njukut barang sing durung halal marang bandane ningsun? Putu. Jawabane putu. Setunggal dinten Mbah, kula mlampah-mlampah lewat kebun panjenengan, kok wonten rambutan kaya iya kaya udu, kula penasaran, lajeng kula gretel ulih 5 kilo. Wis kadung digretel ulih 5 kilo masa dibuang, ya tek pangan. Lah niki dalam rangka nyuwun halal Mbah. Ya putuku, kowe 5 kilone rambutan kowe wis halal, sing halal mung 3 kilo, sing loro ora halal. Sing 2 kilo mboten halal, ora halal. Lah kersane men halal dos pundi? Ijoli duit 20.000. Tapi rampung mangke urusane nggih Mbah, rampung. Pun ningatan kula caos arta menika kagem panjenengan 20.000 lunas ya Mbah. Lunas wis ora ana tanggungan. Penting Pak. Kenging napa? Wa intubdu ma fi anggusikum autufuha yuhasibkum bihillah, kabeh menawi dipun tingalaken utawi mboten ngamal kula panjenengan benjang dipun hisab. Nggih napa mboten? Mula sithik akeh ketok ora ketone ngamal sing genah, sing jelas, sing bener, sing halal. Muga-muga saged. Allahumma. Ada orang muflis, bangkrut akhirat. Wong kok wis mati bangkrut medeni Pak. Nek urip bangkrut iso munggah maneh lamun gelem usaha. Ning nek wis mati ora iso usaha maning. Mulane kok bangkrut akhirat medeni Pak. Wong mati nggawa pirang-pirang ganjaran, tapi lupa bahwa dia masih punya tanggungan yang belum selesai di dunia. Akhirnya ganjaran entong nggo ngijoli tanggungane niki wau, merga wong liya pada nuntut nang akhirat. Naudzubillahi min
Mulai beresi dulu yang ada di dunia. Ana wong mati mulane ndang-ndang utange sarutangi kabeh. Kaume boleh nguntapna wong mati jenazah menika sae napa sae? Jawabane sae, Pak. Masa ora iku aja. Nang apa sae? Sae wis mati, Pak. Nek urip mencicil maning. Kayak gue ya, Pak ya. Pak. Niki tes wonten tiyangé mboten nggih? Tes. Ini penting. Jadi kula panjenengan angen-angen mari kita tuntaskan, jangan sampai ada tanggungan sampai kepada akhirat. Rampungi nang alam dunya. Pun mbaih niki wau lajeng ngendika, putu gandeng ya pada nyong wong tua yang ngatur nak Sugeng Riyadin lupute nyong di ngapura ya kosong-kosong plus wong sing jenengane wong tua kepengin nyangoni putu kowe putuku tak sangoni 20.000 cerdas dadi kaki-kaki, Pak. Orang ngentokna duit tapi nyangoni. Pun muga-muga berkah. Bar lebur terus luberan ganjaran. Bar luber terus labur. Mari kita labur kelakuan kita dengan kebaikan fil ahwal wal aqwal, ucapan dan perbuatan dalam kehidupan bersama-sama, brayan bareng-bareng, mendadi bejane bejantunya becah akhirate. Amin Allahumma amin. Haul para masyayikh niki ngelingaken kula jenengan badhe nusul menjang pejah. Mila pejah ingkang husnul khotimah, lampah ingkang sae, ninggalna lakon ingkang sae. Wong niku ditingali kelakuane. Monggo bentuk karakter yang baik. Beja banget masyarakat kali urip, anak putune pada gelem ngaji, dipernahna niki wong tua sing pas, dan semoga anak-anaknya pun akan menjadi anak-anak yang solih solihah. Dalu menika acara menjadi jariyah. Kenapa? Karena mengajak kepada kebaikan dan tentunya kontinu setiap tahun diadakan. Gini apa mboten? Aja mamang panitiane wis beja nganakna acara kaya kiye. Syukur mangke mulut-mulut dan rejeb-rejeban berkah. Mekaten ingkang saged kula aturaken sekedhik mugi-mugi manfaat ngantos dumugi kapan benjang lare ingkang sampun kataman tetep ngaji aja mandeg ya, Bu. Sing kataman mau nggih ngaji maning syukur mondok, ayo pada mondok. Pun niku mawon donga saking Mbah Kiai sedulur pat nyuwun pangapunten. Syukron wa dumtum fil khairi wal barakati wa najah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.